Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syrohli sodri wa sirli amri Wahlul uqdatam milisani yafqahu qawli amma ba'duh Al mukarromun wal mukarromat para bapak saha so, para ibu. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wala haula illa billah. Nerusaken apa ingkang sampun kaaturaken. Mbok pilih kalau wingi maca kemawon tingkatanipun nafsu radia. sak sakmenika menawi mundak saking nafsu radiah tiyang menika terusé mundak dhateng nafsu mardiyah. dugi nafsu radiah niku jenengé wali khos menawi teka mardiah wali a khosul a eh, wali a eh, wali am wali khos rodian niku wali khos lajeng mardiah wali akhos lajeng mangke menawi sing terakhir akhosul akhos niku ingkang sampun kedunungan derajat kutub kutub niku maknane titik tengah Incer, pusat sentral padha lah wali kutub niku wali sing kalian Allah didamel ukuran putarane jagat niki slamet botene jagat niki wali kutub gampilé wali kutub niku presidene wali lek presiden kan nemu mimpin negara napa sani presiden sak donya ngoten apa jobi mboten enten presiden presiden mboten enten Amerika niku nggih namung presideni Amerika mawon. Eh SBI niku namung presideni Indonesia mawon. Mboten enten presiden donya mboten enten. Lah kutub zaman, wali kutub niku mresideni wali-wali sak donya napa male sing ora wali. Napa male mikur kelas e wali oh tambah ning isor pindu. neng cengkeramane wali kutub lah sing didawuh nih para bapak para derek kanjeng nabi natos dawuh hadis La lataku musaatu wafil ardi man yakulu Allah Allah itu hadis kiamat tidak akan datang kiamat tidak akan terleksana Selama di atas bumi masih ada orang yang zikir, Allah, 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 ngata niku. Lasing terbukti zikir, Allah, Allah, namun wali kutub niku. Niku laba enteno no, pemauan buatan pedot, Allah, Allah, lelek penjinaan, jinan, yodi jajal, Dewi ngata mawon. wiritan cakot cingklong, Allah, pedot, nopo badan. Urang sampe caket jingklong kok dadakan nguneh ora oh, kelingan blas lho, lho. Yo, melaku -melaku, Ya wis karo mlaku-mlaku ki Allah Allah almarubiyai Jaelsen dawuh aku biyen tau nang Pondok Mojosari ki mlaku. Mojosari ngajuk niku ya mlampahki kauman mriki. Sakjangkah demi jangka lek ora bareng karo eling Allah. Digae mundur. pirang jangkah mengsing ora dibarengi eling Allah. Dadi upami lho, dilalah eh nek 10 jangkahmu kok lali. Apa karo nyumet rokok apa rake rokok mati mergo sibuk roke Allahe eh lali misalnya. Ya mundur nih 10 jangkah neh. Ah dadi ndak ada jangkah yang tidak disertai kalih eling Allah. Niku jaman sik mondok sien pun ngoten. almarhum yai Abdul Jalil. Nggih Yai Jalil iji mondhok mawon Allahipun mboten pedhot. Angger pedhot, mundur. Lah upama kula sing malok-malok ngoten. Kira-kira pirang-pirang tahun ndak teko-teko Majasari nganjuk. Panggawe mundur mawon lekas kok kauman lali mundur neh. lekas nyinyir rong jangan lali neh mundur neh. Lho kira-kira cukup pirang taun? Lho ngoten lho Mulanya ini rumi almarhum ini juga tidak terlalu jauh, mengajak Surabaya. Mengajak Putra ini Mbak Ayu ini, yang menjadi Putra Surabaya ini, mengajaknya ke Bioskop dan lain-lain ini, yang saat ini sudah Gedung-Gedung Baratah ini. Gedung Istana. Yang jenisnya ndelok film Gedung-Gedung ini, berarti di Marmati waktu Sehingga itu namun pancaran layar, seperti di Semantan sing dadi idola, ini aku film India. Pada ya ini aku, tidak ada film, itu mereka, sehingga tidak ada yang almarhum. Nah, pada saat ini aku tahu, wow. mengambil hatiku lalui Allah, pundakku itu harus Pak Jalil diplek-plek, kan itu Pak, Pak Lek, Putra Nimbayu ini, kan Pak Lek. aku harus Pak Jali ini dijak di lok film yang gedung istana rang ngerti lek karpe aku ini dibelajari dikir ngoten inti Intinya ngoten itu asalnya aku ini tidak ngerti anggerati kulali Allah pundakku aku di plak plak Pak Jal plak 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 lah pertama aku ya takok, yo ya enak enak ngemat nih film India kayak di marmati kayak di lok film kok pundakku di plek plak aku takut. enak apa Pak lel, Menengahi, loh, ya ndelok film neh wis atiku lali diplak-plak geneping telu aku lagi paham woh lha ngeplak-ngeplak Pak Jalil iki anger atiku lali Allah lho Jo bi kira-kira ndelok film lek modele ngoten karo kula panjenengan maca Quran kira-kira lho eling Allahe kathah pundi Jo bi lho ngoten lho bandingane ketoke ndelok film tibae ngetes Lek aku neng putengan dedet orang-orang, orang nek yang eling Allah, cik biasa. Tapi njajal karo tak ngindelok film. Film is dipilih-pilih karo ngindelok film India. Film India kembian ya sengotan ikau mpun. Pemurah posok ngomong nih, film seng mulangi bocah pacaran. Nih saran di posok kan buatan pantes ngomong nih, pacaran. Loh. Loh, lek film ini, cik. Wali songo, lho ngoten wae jek mayak-mayak ngeling Allah. Niku film sing India ngoten niku wae. Wow. Niku nggih belajar nggih ngetes ati jajal cek pangga isa eling Allah napa mboten. Lho ngoten niku. Untung niku wae sing dibelajari sik ponakane yai. Upa mesti dibelajari dopir. mik kesel ngeplak ngeplak kok ora mari-mari ngger lali black black bareng keleren ngeplak-ngeplak lali neh lah mik kesel ngeplak-ngeplak nganggur ngene to wah untung jek ponane dewi lho ngoten niku lho pol mulane para bapak-bapak sederek kula benjinen jangan bangga diri lho ngeten iki lho dawuh Kanjeng Nabi lek like kowe pengen jadi wong bejo alamate wong bejo orang yang di dalam urusan akhirat melihat yang lebih atas sedangkan urusan dunia melihat yang lebih tidak orang yang akan ciloko adalah orang yang melihat akhirat yang lebih bawah lebih ndak kusuk lebih rang ibadah Wucas alun-alun sing lanang anka maten -maten ya rokokan moten-moten njogi. Ya upama enek langit ceblok ne teupak to ngoten lho ngoten lho kene. Oh, alun-alun jantung kota kok malah diketokne le ora basa. Ngono nek sak nding masjid lho ngoten. Ke upama ceblek rawek ceblek mendung lho. Kuadutan langit dite dikon ya pantes dia ngoten iki kok ngoten lho kan dhewe berani memaksa wong sing poso ha lho wani bae karo aku kan kaya koyong ngoten lho ngoten niku ya cuma biasane wong lek wong sing ibadah yang berbuat niku mesti disalahne lek wong maksiat yang berbuat ora enak wong wani malah didukung coba ngoten mlane bener ya FPI ngoten lho pruak prok prok proko are melanggar kenemenen apik mawon ngoten tapi wis kono ae beni ngoten sake le pun wangsul malih semanten uki didiakne pun para wali-wali rumiyen dalwe ayabtu jalil wali-wali mbiyen kuwi lek krasa arasara sen krasa ngantuk mesti dipeksa sing maksa awake dhewe, sing meksa awake dhewe. Meksa awake dhewe niku lho Pak sing digoleki sakjane. Meksa awake dhewe niku lha sing dikarepne mukhalafatu hawan nafsi. Menentang kehendak nafsu. Lek wong ahli syariat bolak-balik ibadah dipaksa. Ibadah lho ora Orang kok dipeksa yang maksa orang lain salah tapi kita sendiri memaksa nafsu kita sendiri itu yang diperintah oleh Allah dan Rasulullah sing salah pengertian ini wes termasuk maksa hawa nafsu menentang kehendak hawa nafsu niku bermacam-macam nih nentang Di antaranya seh belah belu diangil luwamu sedi naso wengi leh madang ping kawan doso. Le madang tok loh, ping kawan doso. Kawan doso ini patang puluh. madang ping pat, otor no mawan kira-kira sakit istiqomah, noh pembahatan. Sik madang ini tok loh. Jopilo sak ni kadang-kadang jangkem rada ora mangan ora gelem, rokok tok sing tak akeh. Kadang-kadang kan noten rung mesti lho, panjenengan istiqamah saben kuat ping pat, mesti. Niki ping 40 rutin istiqamah. Lho, Syekh Belablu, wonge kuwethi nyatu ping 40 denengen lho, nek ora denengen ora ora anggap beran. Lan apa faedah kan noten? Saya ini sedina sewangi dua jam. Lo, 24 puluh jam ini masih selawik. kok datak peng patang puluh madang. Berarti satu jam madang peng pinten. Lo ngaten. Urung leh isah-isah piringi. Urung sing didang. Lo ngaten barang. Nyewun saya wudawwe almarhum. Dawwe almarhum ngaten. Saya belah beluki karpe. nek kapan wiritan ora turu orang ngantuk mergo wetenge luwe cek biasa cek urung nuduh nilai ikhlas jacak saiki wetenge warek tak nggih wiritan panggah ngantuk panggah turu apa ora lho ngoten iku lho lek pancen aku demen yang Allah tenan ora perduli ngelak ora peduli seger ora perduli luwe ora peduli warek tetap iso konsentrasi madep Allah lek mikur lek ora ngantuk mergo wetenge luwe tok iki jek nuduh nilai ikhlas demen yang Allah lho ngoten niku maklum ndak ngantuk blas ning wetenge amin. Uh, kluruk mawon grojok-grojok-grojok-grojok koyo ngene teleperi husus rasane wes bareng no wiritan kapan yo iso mangan de'e neng terus wes ora mungkin enek isine niki cara menentang nafsu diwalik ora kok diluwekne ora di ngelakne diwar kipol Tapi ojo disejo, nyapo to angkola iru sama ibu bengpat, nyatakan jajal, aku ngelak wargola, iso traweh apa, ora. Ora usah kangra, usah turuwa, lelak gue turuwa, ee. Uso ojo dadak, dong, ku sanu ke ngoten. Rumah saku sajengi bersuluk, kau malu seneng muangan, to, wah. Umalih, iki ngunar terok-terok, say belabelu, wah. Si damu, ngu, dati belabelu, dok, buatun danak say, yo kene an tapi malih nah, eh seh puji Semarang nggih eh, dadi seh puji niku lho niku sing satu sae jarane ngoten enten malih nyuwun 1000 dawuh seh Abdul Jalil wali-wali mbiyen sik muftadi muftadi sik tingkat belajar dereng muntahi lek wiritan ing dhuwure sumur cubungan sumur gawe kayu loro lek wiritan ning dhuwure sumur ditumpangi dua kayu. Ora blabak lho we. Lek blabak loro apa enak nek mik kayu loro. Cobi apa rahasiane? Kira-kira wong mikur wedi cebloe eng Lek pancen wiritan ning dhuwur sumur gek mikur numpang kayu loro, kok iso keturun nyatu jago turu tenan. Pantes ameng jajal lho ngoten ameng jajal. Jubungan sumur gek saiki sumur sanyo kabeh. Niku mengki kira-kira lek like kula alih panjenengan kok ning wiritan ning dhuwur sumur gek mengko kayu loro. Ya lek ora turune ora turu jaminan, ora ngantuke ora. Ning kira ora kober eling Allah. Pusane kaya jeblok. Unggul pangawedi ceblok ngoten lho. Kuwi to ra Lho Gini langi ngantuk, tuh ngilang langi lengoten dipaksa. Saat niki lo malah almarhum itu nato jauh berbagai macam cara. Aku mbien padahal ya ini nih nate ngoten saat itu. Aku mbien ngantuk, wiritan kok ngantuk. Rambutku tak jambai. Rambut rekman ini kan panjang sak pundak ngoten mbien. Rambut tuh jambai. Jadi piam deh rangan tuh. Yo, kue lek pengen wiritan rangan ngantuk, yo. Pucuke ilatmu cakoten. Pucuke aja tengai rat. Lho niki siji, dampaknya berbeda. Lek pucuke ilat digigit, ini kan menyengat. Mesthi gura ngantuk temenan. Wis mus lo langsung. Tapi ya gigiten dhewe aja njaluk wong liya. Yu yu tulung ya pucuke ilatku caken ora sedo wiritan. <laughs> Ini kau malah cakot-cakotan. Ini kau bantar-bantar, cakot-cakot ganti, wah. Malah cakot-cakotan yang ini caranya. Orang asidu, mukha-lafatu hawan nafsi. Ini apa itu? Muka yang atas ini. Oh mukha hawan nafsi. Karpewil loh, nentang kehendak nafsu. Soalnya nguantuh, lebar cakot-cakot nyatuh orang ngantuh. Tapi kan pengen nyakot, nah. Masih ceh nih. Cerita malah Mbak Tun Podo. sing, kaya ngoten ngateniku, para bapak, para derek, saat ini usah nerok nih, wiritan kau ngablek karun duluk film, malah kaduan. Jajal, kalau penyinan ajak wiritan yang kamar kok ngantuk, ayo wirita yang tengah kebunan aja. Wes wiritane tengah tegalan iki kok cobi lho. Kira-kira iso turu napa mboten? Ana krasek kuwi sanu geula. Wes. Padal me kadal Ya bener ora turu tapi ora kober eling Allah. Lah wiritan ning jero kamar. Ning dhuwur kasur pisan. Kipas angin di setel pisan. Wes gayane dhuwur kasur pisan. Jani cek urung cek genep loh. wong syahadat niku mesti kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah lagek untuk sitok cara terus bae kan cek si oleh diitung sitok ning mergo le wirid cepat cepet alla ilaha illallah la sitok wa asyhadu anna muhammadar rasulullah terus loro asyhadu alla ilaha sitamu tergom yo oleh 50 <Gat> <Sihat> ya ngangang, loh-loh, loh si tok, loh si tok, untun si munggah. Kadang-kadang cak kemiramu ini barang untun itu sebagai Ya ngono, ya. Ya ngono, kayak manggol ini, kasur kipas angin diunek Setan usul. Awas lo ngantuk. pinggirane ini ambil, ini kayu ini atas. Mulai sampai, ngeblak, tekluk, ngekikui. Wah, ia nonong temenan. Ngarping, kaya, noh, bantal. Upama ambruk se-ambruk orang pinggirane amben. Dile ngarep, setan je usul, Ngu setan yo pinter, iyo lah ambrukmu yang ngarep, lah ambrukmu yang buri. Sampai kepala bagian belakang, natap, wah uh, gegar otak, wengko. Buri kaya ono, bantah, timbu ambrukmu yang ngarep, wapun yang buri, wengko panggah kenean, bantal setan kepisan setan rumongso wah masukannya diterima terus setan oke. Okay? nggih wis to lek kesel-kesel tenan wiritan karo ngledhak ya ora apa. Apa penting aja turu jare setan. Loh, setan kan pinter. Karo ngledhak ora apa. Po. Apa sing penting aja turu. Lah utah enak kipase ning dhuwur kasur, bantal lengkap. ketadak karo ngletak pisan. Pateka oleh lurus setugel rake nek ditakoni sidan. Ora jare wiritan mung ngipi Amerika san. Lho mergo nuruti nafsu menentang kehendak nafsu. Terusane, ngoten lho. Tiyang sing kon ngoten niku para bapak poros sederek niku tiang sing nafsu ne dereng kalah. Lek nafsu ni sampun kalah, Kado simpun katur diri-diri, e Tingkat demi tingkatan nafsu, Lek e nafsu ni sampun kalah, istilah wong Jawa, Setan rado yan demi randulit, Setan itu bisa masuk ke dalam hati manusia, Untuk menggoda, Jika manusianya masih punya nafsu ammaroh, Lek menungsoni wis, dak nduwe kalah kabeh nafsu amarah wis kalah kados tingkat ademi tingkat niku setan tidak punya pintu untuk lewat masuk lho urut-urute ngoten nafsu niku pintunya setan untuk masuk ke dalam hati lah setan ning jero ya kuasane aku penake ning kadhis kados dene menungso bani adam bani adam dipake neger setan sing nekeran, nekeri menungso. Sluwentik slana, sluwentik sanau wis menungso mianut nut. Wis kon mendem kon ngepruki mobile wong kon ayo wis ngono. Bar ono kasus aja angel deh. Wis loh ngoten tok namung. Hidup manusia niki padahal. Loh ngoten, ane wong moga-moga mlebu swarga ya melok muni amin. Mesthine kan ya ra pantes to de'e muni amin ra pantes. kaya kowe midera pantes ngamini donga mlebu swarga. Lah enek um, muga-muga mlebu neraka amin. Lho ngono lho pantes kira-kira. Lho, mulane Abu Nawas kan pinter lho. Ilahi firdausi ahla. Wahai Allah, saya tidak pantes menjadi penduduk Firdaus. Tapi kula boten kuat. sopan ya ngakoni ikror tapi ngakoni niku adab tiang-tiang sing ahli adab, utawi tiang tasawuf. Sa'at terusipun para bapak, para buderek, tingkatanipun tiang ingkang sampun ngalah ni nafsu, nggih menikau nafsu mardiyah, mardiyah menika ingkang tingkatanipun sampun wali ahos, karak sa'at terlundakan ini mungkin, selalu tajalil afal selalu tajalil afal ini lagi ganda ini karena ilmu tauhid maknane tajalil afal tiang menikah sampun terang anggoni sumerep fi'lullah lan Allah ridho dateng tiang sing sampun dugi mardiyah menikah pun ngeten-ngeten cara diomong nih tiyang sing pun Dugi niki para bapak para derek pertama disumerpaken rahasia rahasia at apa oh, karpe ngoten niku asraru syariah niku sing diparingi priksa tiyang di sing pun asal syariah karpet kata lo wudu kata lho, rahasia ni opo solat rahasia ni kalo pel kan mau tandang tandang mau rahasia asror rahasianya apa sing diparingi sumerep, isu namun tiang sing kelasi sampun nafsu mardiyah, yo mau tentok pon contoh pon tidak di kitab ini malah rapon rapaham kata ni eh, almarhum yai Abdul Wahid Zuhdi Brodadi Padahal kita pembleg gedu nih, kerap nantang-nantang tiang gotip. Ayo debat Basul Masail nih, kau ngotot nih. Pun sampai terutih umur sembilan tahun berhak menjadi kepala pondok sarang. Padahal kepala pondok sarang ini, lurah pondoknya kedah sing pun ngerajai Basul Masail. Maknanya sak pondok sarang bukan yang tersinggalan Gus Wahid kalau semantan. Justru sampai terus sih. PB ini ku, mboh fekeh, torekot, Luters, jamal, ini ku basul masail fakih basul masail torekot buh tenenten sing ngunggai Gus Wahid terus kiamba itu dilalah almarhum Yai Wahid suan Yai Jamal tambak beras Yai Jamal kulo ini basul masail tentang semua tingkatan kabe tiang tau nganut kulo terus lek kulo piyambak salah sing emut nih sinten Yai Wahid Akhirnya kalau ya Jamal, anu Gus, zaman Swan Yai Jalil maupun Yai Jalil Budi, tolong agung kauman. Nopo niku, nopo niku, niku tiang muka safa, tiang gadah torekot sadalia. Engkresnya metu, Gus almarhum nih. Wah, oh Kiai lek terima sak jowo lah, mulai mukim nih mekadangu, eh. Pokoknya enek uang dikondang kondang no Lek ngukur yang baik <tuh> selama omongan petunjuknya seenek enek nduk kitab se enek nduk kitab Loh, lek wong pondoan malah kitab inti bukti nih lek ini ku malah buatan pondoan kadung lontok kadung kepinteren ilmu ilmu kitab lek seenek enek nduk kitab gak tak turuti tapi lek like dawuh wis bener, dawuh wis gak ana ndo kitab lagi tak eloi. Sebabnya para bapak para derek ten kitab Ihya eh, ya Ulumuddin didawuhi. Orang-orang ahli orang hakikat, orang-orang yang saat langsung menerima ilmu dari Allah niki mboten ditulis di kitab-kitab. Mboten -kitab. enten lam fi kutubin warasa ila Wah, rosailah, risalah, rosail kitab cilik-cilik, kutub, biro you know, kitab gede. Dah enek. Lah ya wakil suan Yai Jalil ini selama dawi Yai Jalil ku cek enek kitab balik ndak si beat. pun mosom pun tomriki telung dino gak ditemoni yang ketiga lagek ditemoni telung dino ketiga ditemoni naliko dawoniku naliko suwaniku nali dawi Yai Jalil namungnya tentok Gos, lak wudhu ki nutupi aurat, Gos. Wudhu, gak nutupi aurat. Arti ini, lak wudhu, lak cincin dhuwur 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 duwur dengkul. Lak yai Solahutin, lak dawah ngeten. Lak wudhu, sarungnya ngajau duwur-duwur, lak nyeblok, ni, sing roto ngisorai. Podo mawan aja ini. Yai wakin, lak yai Abdul Jalil dawah, wudhu, nutupi aurat. Yai Solahutin, wudhu, <coughs> lembu kak sarung aja dhuwur-dhuwur. Jare padha niku intene padha. Eh, namung dawuh da dawuh wudu nutupana aurat. Krungu dawuh yae Jalsitok niku. Yae waahid sing bluk ke tuku kitab pirang-pirang. Iki gak enek ning kitab gak ga enek iki. Iki terang dawuh wong ahli sirri sing ngroh loh mahbud dewi. Jawabe ngroh loh mahbud dewi. Sebabene wudu itu ada rahasianya lah sing roh sing ngerti sing paham namung tiang sing nafsu ni wis teko Ya. yo ngoten lho kula paling roh rahasiane nikah tok nikah itu ada rahasianya wong sing asale gandrung karo wong wedok gelem rabi wah ilang kangene namung niku tok sing roh kula penjinan sing roh namung rahasiane nikah lho padahal wudu itu ibadah wang ibadah aja mudo jenenge ning arpe, menungsai menungsae mudo ora tata krama apa maneh ning ngarepe Gusti Allah. Lho malih noten langsung nyandak di bae. tiba-tiba oh, wudu selalu dimonitor oleh Allah. Didelok terus ora Tiang sing ajak ngonten niku para bapak para derek ingkang dipun ridani Allah neng Quran dipun dawaken anhum wa radu anhu Allah ridha teng tiyang niku tiyang niku ridha teng Allah sama-sama ridhone mugi-mugi kula panjenengan sedaya pikantuk si berkah Sangking tiang kang sampun melebet datang nafsu mardiyah wilu jeng dunyo akhirat Allahumma amin Allahumma salli wa sallim wa ala Muhammad wa ala ala Muhammad wa alamin rahim Allahumma yasirlana umurona ma'ar rahat ili kulubina wa dinina wa dunyana wa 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 fatang fi ahlina rabana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar nar sallallahu alaihi Muhammad wa ala wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh